utawi ingkang boten saged basa Jawi. Kawula mudha ugi kathah ingkang milih budaya barat tinimbang budaya Jawi. Lare-lare ugi langkung remen dolanan PS utawi internet tinimbang dolanan tradisional kados jamuran, citungan, bebasa dolan sanes-sanesipun. Kasunyatan menika tentu anda merenung lan prihatos amargi budaya Jawi malah dipun tilaraken dening tiyang Jawi piyambak. Amangka satosipun kabudayan Jawi menika saged sucipun sanget adiluhung kathah tiyang mancanegara ingkang mumun lan mumpun dhateng budaya Jawi. Amargi budaya Jawi menika wonten benten terutami kalian budaya suku Jawa bangsa sanesipun. Wonten ing budaya Jawi dipun ulangaken tata krami ugi wonten undhang-undhuh basa ingkang kadhi kadosipun ngendikanipun dumateng ingkang langkung sepuh nem utawi sesaminipun.